Bah, tiang sana ini kan wadah nek mboten bertados belajar niku nek paling saya kan ngene guru sejati teng kene ya. Awake piyambak nggih, Mbah. Malah justru kadang nek belajar teng kene iki ya iki teng kene mursid, teng kene lintung. Lah mboten niku pripun, Mbah? Lah yo kenyataane ngono, pole apa? Wis kadung dibiat yen nek ngene kan tak omong. Nggih. Ajaran salah diterusne. Iya kan contohnya ya saya ini tentang Quran ini kan wis dodal adil asli ini gue akal-akalan keadaan manungsa tapi lek tataran tuntunan song gini mbak lek kepengen cetok guru jadi dasarnya kan wis tak jelasnya ya siji percaya diri wadiyo nangawa idwi ojo nyalah nih terus luli, lelurinan sedut dino kelahiranmu kuwi mang dipasani wis sing tak rucekne ndek ngenani ngono kae terus setiap hari ini sing sik golek sandang antarane pangan papan dilantari nyambut gawe aja lepas rogo karo sukmo iki diajak dadi ini gak mbulet kaya entuk seringitan singkat tepat bisa dibuktikan nanti mbane wani tanda tangan lho. Kowe kuat nglakon iki setahun lek ra kinacek takon rene tagin koyo pundi utang. Pole iki wis gak jarine sapa-sapa le mbahno nglakon iki. Mbah kula rumiyin niku tasik inget disandani kalau mbah kula, Mbah. Intine niku ngurangi mangan, ngurangi tilem, terus ngurangi seneng-seneng. Lah wonten niku manfaate kangge dadi bisa ngopo, Mbah? Ya enek reunen-unen ini kurang ono dahar lawan guling sing isine sing kena diarani prihatin prihatin ya di samping kuwi ya kangge ngekang oh nafsune kan wis tak jelasne to perjalanane mbahno menyatukan alam dan penciptanya nganti iso nemokne elmune bumi pinginane kan tak jelasne ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Wile nang dalam pelajaran sekolahan dise kena diarani ilmu hayat. Terus karo mbahno diayati nganti nang kaweruh. Ilmu bumi sing nukulne sekabeh urip, ilmu hewan, ilmu nafsu tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, ilmu wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane kaya wit-witan. Wis ora ngangge unen-unen, panas ya ora kepanasan, udan ya ora sambat adem, nyatane urip to. Wis saiki lek ndelok Gusti Allah ngene. Iki lho sing iso ngubane wit-witan sak lumahe bumi kuruping langit, kuwi sing kena diarani Gusti Allah. Lah terus sing nang aku kowe sing iso ngubane manungsa sak lumahe bumi kuruping langit iki jenenge Gusti Allah. Sing ndi sing mlebu metu iki? Wis gampang ini sing ringkes iki yo diarani angin yo lek hawa yo lek wis nang menungso iki ambekan yo lek kuwi sing diarani Gusti Allah. Mbah nah carane manungso niku saged pasrah ngoten niku pripun, Mbah? Yo lek omongnya ta yo penak pasrah no akeh isane yo dikawiti dengan belajar sedite kan. Mbah, kalau ingin nanya, kalau saya kocok ini kepanggil tiang, Mbah. Tiang Mbah ini ku, intinya ini ku, tugasnya ini ku, joko alam. Maksudnya tau. Kados Ratu Kidul, kali Dewi Lanjar ini kan penguasa laut. Laut Kidul. Utara. Ini ku tiang Mbah ini sakit dilukir kali tiang Mbah ini. Dan terus yang ngongkok kali, ini ku ngaku Satrio Piningit, Mbah. Terus ciri-ciri Satrio Piningit ini ku, sampun tenggene awake. Lah mboten niku pripun tanggapane Mbah No? Nek wonten tiyang-tiyang kados mekaten. Lah lek saiki kuwata banget mboten niku. Lek mungge Mbah No ku ya ora oleh disalahne iki lho. Lah kok saged? Lah tere digawe ngono kok disalahne lho.
ya kepinteran gue, ya sudah nih. Tapi sing penting sing ora masuk akal serasa digawe ngono. Lek ora logika rasa digawe. Ya bener arepe mbok pengen piye? Mangkane diarani menungso sempurna iki nganti ana carane 20 iki mangkane diarani sipating urip gitu. Nggih kene komplit mangkane uripe menungso sing diarani sempurna iki apa-apa duwe. Sing kaya mbok omong iki duwe gek digawe ngono lho. Kuwi lek teko pahami Mbak No ya kuwi sing kena diarani ora lumrah menungso ya kuwi mau. Lek ngene kan sing menungso lumrah. Lek ku ngarane sing mbok critani ya kuwi lelek pe arep golek sing ora lumrah menungso kan kuwi. Jawabane nang kuwi kuwi. Kuwi ya bener kuwi kena diarani ora lumrah menungso. Apa iki kok iso ya. Ada ngono ya. Lek Mbak No padahal terbatas lek Mbak No. Nah, ini tembung tasbih ya, sing diundur ini menungso ini asli ini terbatas kabeh. Sak dhuwur-dhuwur pinter enek pinter ya. Sak mandi ini dhuwure sih enek mandi ya. Maka ini terbatas kabeh. Mbah, wonten istilah Ratu Tanah Jawa, Leluhur Jawa, terus Satrio Jawa, Satrio Pinungit. Dan itu menurut Mbah No itu yang sami nopo benten Mbak. Terus ciri-cirine sing disebut satrio Jawa niku pripun Mas? Kuwi lek mikir kuwi sampean kabeh iki mesti mumet. Lek Mbak Noga. Ya nggih mangane. Dame sing mbok omong niki manggeni iso nggih endi-endi. Nggih sampean ya iso nggih masih kuwi iso. Lelek wis benek kena diarani Jawa. Lelek wis diarani bener kuwi kena diarani piningit. Lah mangkane sing mbok omongne lek semua manusia iso ngetrapne kuwi otomatis lek diarani muncule Ratu Adil iki jelas. Jelas. Nek inane kan tak omongi. Nggih. Lek golek satra piningit ku nganti mumet kira-kira tak akan terjadi. Jadi ngene iki sing paling dang kena dipahami. Dadi ini ora padha mumet. Jane lek Gusti Allah mbus lek njenenge apa ya? Gusti Allah yo kenek, Sang Hyang Widi kenek, Tuhan kekenek, Yesus yo kenek. Jane omonge iki diliwatne cangkeme menungsa sak donya. Omongi Gusti Allah iki mau. Jemake gur ngene, lek omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Kuwi sing diarani kuwasa, sing kuwasani jagat sak isine. Lah lek sing mu iki mungkar di luar tatananku. Makanya ringkese lek teko pemahaman Mbah No, donya iki isine go loro. Antarane punjer karo sumber. Punjer kali sumber. Punjer iki mesti sing diuripi, punjere sing nguripi. Miturut manggene. Lah terus ditambahi titik dembel-dembeli antarane ku karo mu. Terus salah karo bener, isen-isene ya go kuwi. Ringkes jane. Niku nek punjer nggih, Pak. Punjer karo sumber. Sumber nggih. Terus ku karo mu salah karo bener, bisa-bisa ning dunya. Dadi namung kan jumlahe kan 6 to, Buran. 6 iki dijukukne kiblat lho. Etan kulon lor kidul ngisor dhuwur. Sing ora tau salah sing ngisor karo dhuwur, mangkane ibu bumi bapa akoso kuwi sing gak tau salah. Wis secara tidak langsung Gusti Allah sing katon kena didelok karo mata mloro iki. Sing isoran ndhuwur gak tau nyalahne lho isan. Makane ora tercatat nang kiblat. Contoh ya Mas ya. Lek sampean nalika bingung sampean kan iso diarani minger kiblate ya. Iya kulon iso dadi kidul. Sing lor iso dadi kulon. Kuwi kena nalika sampean sing minger kiblate. Tapi nalika minger kiblate sampean lek ditekoni antarané ngisor karo ndhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak tau salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Allah. Ibu bumi bapa akasa. Temune antarané lanang karo wedok. Terus sisih seneng donya kan ya gur lanang karo wedok. Nggih. Makane suarane Gusti Allah bak ning sing lanang suara teko sing wedok lek bener ya omongane Gusti Allah, lek salah ya omonganmu.
antara niku karomu. Tapi urung enek ya sing wong urung percaya Gusti Allah ngalon ngidul ngitan mulo digawa ime ya. Makane diarani Gusti. Bagus sing ati lek digoleki temune oh Allah makane Gusti Allah. Serado ya le. Gusti Allah kan. Pados e bakal sangat paus. Kula mengetuke tanggal 10 kok. Tapi sing temen-temen Arab lek aku ngecam karo Arab. Sing kenapa, Mbah? Kok dikecam? Lah nyatane isine gur ngrusak kok. Kan nganggo cara apa ae karepe Pancasila kan apik dipreteli ya. Dan kata-katane pumpung jembar kalangane kudung pumpung padang rembulan nih. Tapi sik kandhek nang kuwi. Dadi ne ora sida ayu surak-surak ure. Iki lek klejingan dhewe balik awake dhewe surak-surak. Basis kenging napa nek enten tiyang Jawa yang mbak ini ku pas kita tapi kok diarani sekongkol kali setan niku pripun, Mbak? Ya kuwi lek ngarani wong sing sik kegoblokan nemen malah. Oleh kuwi kan sing sing akeh-akeh sing muni ngono kuwi sing ngajine ngaji buku. Ya ora, akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek ngene mbahno, tak tekoni, tak uber kandhek tengah dalan. Kowe seru ngene iso crito ngene ro. Terus akhirnya jawabe jarine buku kan mun. Mangkane lek lek wong sapa kan diarani ngelmu ya. Nggih, Mbak. Ngelmu ki angele lek wis ketemu malahan. Angel apa? Angel lek nglakoni. Pola lek ketemu ngelmu ki ngerti antarane salah karo bener. Mangkane ngelmu angel lek wis ketemu. Terus tinemune kanthi laku tan kena tinumbas duit. Lagi saya ini yang pinter-pinter kan tukunya duit. Contohnya nang pondok bayar.